Tatin sisan po. Kae warung pojo beskap karo blangkon nggo kok Pak Parti ya sida lali ra ngono. Wis. Lah iya le marake iki mau terus umbyeng-umbyengan kok. Ah iya aku gagas Mas Hariwet dhewe ngono ki ta. Ha iya. Aku terus melu anu lali apa-apa. Ha iya. Piye? Faktor U. Faktor U. Untu. Piye nek faktor U nek sing tersinggung lho, Pri. Sinten? Ya sebelahmu iki, sebelahmu. Lho nek niki rak tetep jiwane jiwa muda. Kula niku nek umure pun ya wis oke. Oh iya. Saiki saatnya aku itu berbagi, saatnya aku itu adakannya untuk apa ya, Nduk? Jiwa sosialnya kudu diokehi. Oh iya. Nek wingi kan jek mburu kadonyan. Saiki wis akeh sing kudu diselehke, prioritasnya sudah berbeda. Pasti semuanya ngono. Mbak Tatin saiki jek ngongso ora apa-apa, ning sok ada fase jenengan ki semeleh nyelehke rasa nyambut gawe sak madya. Pak Mul ya ngono, masih boleh berkreativitas yang luar biasa, fisiknya bolak-balik. Suatu saat aku kudu ana cokres kudu muncul. Lah, kudu ana muncul ngono kuwi. Oh, cokres wis muncul. Munculnya pun nang nggon status. Oh, ning pun apik oke apike nek cokres, alhamdulillah pun oke apik sakniki. Ya ora wani ta wong WA-ne disadap bojo. Kok iso ya? Bojone ya pinter men ya. Dadi anu nek gojekan tentang cokres dadi wedi. Heeh. Lah ya aku meneng ae apik dhewe ya men apa-apa apik dhewe. Lah ya anak ya Allah melu to le. Wah, isuk bar nang Mas Hartono gedhe lone sing cokres no. Ngapa? Ngetake anake rak ya dhewe persiapan. Oh, iya. Heeh. Apa tetakne ya, Kris? Tetak eneh piye Kris kudu ditakoni. Apa? Ngono. Wah, ya repot kok nek duwe dadi wong ganteng ngono ki. Ndadak disadap ngono-ngono ki ya. Satu hal jane komunikasi. Oh, komunikasi. Karena sentilan-sentilan rembuk masa lalu ki ana pentinge nek nggo ajang gojekan. Ling aja ditindaklanjuti ngono lho, Cok. Mong gojek. Gojek. Dhisik kan minta cedak karo kayo, dijak zaman semana mengulang memori ngono lho. Lah nek kono ditindakke kok ngono ki. Elek-elek cokres kan ditindakke. Dhisik iki cerak rasa apa to, Lek? Alah ya Allah, masa aku nyebut nek sinden. Alah. Aku ngerti inisialnya, aku ngerti. Ampun, Sinten? Pak. Oh. Inisial iki biasanya nganggo A apa L ngono. Oh, ngono kuwi ya. Heeh. Apa tuh? Marane sing endi akeh banget iki jejak digitale akeh banget kok. Lah kono kuwi bar kono to dilungsur kono kok. Oh, alah. Oh. Oh lah jebule kita ewange bagus ya, jebulane ngono ta. Urung kono kuwi penadah. Loh. Kok nganggo Iya.
penadah kebayang sitaan ya ana sing penadah barang. Terus uget-uget ki wah kleru aku mau padha ngono. Njuk ngapura kalih kula. Sesone nek gojekan rasane nyinggung wong liya nduk aku ngono. Iya Pak aku ya ora sengaja. Heeh. Tak pikir ki nek iya jebul hoo ngono to. Pun kasembadan keceplosan. Aja yuk meneng wae lho wong. Mboten mung gojekan. Iku tekan omah ora dibukake lawang lho ya. Beb santai beb bojomu jinak. Apa nek nyawang Mbak Tatin ki ora kelingan ya. Sapa ta? Lah padha gedene. Iya. Mulane kok yo ora njaluk WA aku mbok menawa kok Lah iya. Lah iya. Kliyane do duwe. Imajinasine iki lho terus. Sing gampang apa Pak digudel ngapa? Halo. Dapatus. Wong garek gergeran kali kanca-kanca kata nggo ngrabuk umur. Iya. Pri mbok kapan-kapan ning susune nggone Mas Jalu to iki mau laris banget aku liwat lah tenan. Kok terang gitu. Mboten Pak Mul ya kudu merekomendasikan susu ngene Mas Jalu terus kanca-kanca dijak rono kadang kala ngoten niku dadi kejaba nglarisi nggo ajang silaturahmi. Jam piro iki jajan apa ora kowe iki wis nunggu? Bukake jam piro? Jam 5. Jam 5 sore. Kula wae mlampahku rame banget alhamdulillah ya Mas paringi tingkas. Oh pengajian to. Oh pengajian. Kula rame. Wes mobile Apri murup terus kae anyar Defender itu. Ya ampun Iya. Defender lho, Pri. 3M lho. Land Rover Defender. 3 mumet. Ora ya Iya. mumet. Baru ta, Kak? Iya, baru tuku Land Rover Defender. Ala Apri apa anyar ya? Lho, Ora mau murup terus mobile to. lho. Kalau murup kae lho. Ya lho murup to mobile anyar. Liyane ya murup. Mlaku to. Lho mlaku sing mlaku. Bu Dewi. Sing mlaku bojoku. Ya ampun. Bu Dewi saya sudah masih punya janji kali panjenengan. Apa? Numbaske sate Bu Dewi iki aku rasa turu ki nek ndek janji ngono kuwi. Ning nggih mangsa ngoni Bu. Sate jamu. Sate jamumu. Sate. Oh. Kok sate jamu? Bu Dewi kok ngesake sate jamu. Ku ora Pak Mul. Mbak Menar nggo ngimbangi. Biar kemeronggo. Lah iya. Anu sate apa? Ya, pokoknya kula nek kuliner napa kan selalu Bu berbagi dengan Ibu wonten ya. Oh, iya. Kapan-kapan ya, Kak. Jane Ibu iki tenan seneng tenan apa hanya untuk menghormati aku ya ora ngerti to. Padha-padha wanita teraniaya lho maksudnya. Ya. Masa Bu Dewi ki teraniaya nggon babakan apa? Batine lho, batine. Bondo donya wis kecukupan. Iya. Kebahagiaan ya mesti wis bahagia. Berarti Bu Dewi ku ora klop karo kowe. Tek ngono. Curhate karo aku terus kok Bu Dewi karo kowe nek kowe kan tok ewer-ewer ono-ono aku kan iso nyimpen rapet. Lah curhat apa? Ada nih. Apa? Ya Bu, kita berdua ya Bu. Ibu iya waton mantuk wae. Bu, jenengan ngapusi aku. Wingi ning kono kok gereh ra katut mlah nang gone kopere Apri. Le nganyangin drindil aku kok katut ning kopere Apri. Gereh ning endi? Tenan ni kale. Pasar Apung. Oh, ning Lok Bak Intan. Berpantun ya. Berpantun itu lho. Aku ndelok ya. Tak bongkar-bongkar kok ora ono iki. Oh, Lu ndelok ning ngono apa? Tin. Tengen story. Storynya siapa? Niki, Mbak. Oh, gitu. kamu kepoin aku Iyalah, ternyata. aku kan fansmu. Iya. Aku guru sumelang nek Bu Dewi sering curhat ro kowe. Lagi ya? Ketularan mental karo kowe. Engko anu pedhok aku malah tuel ah. Ora Bu Dewi iki man berani lebih vokal ngono lho, tak ajari harus berani. Berani vokal lho maksudnya. Kok nek ono apa-apa iki lho ya. Mboten nggih Bu, Tanggung guyon nggih jawab. Bu. Nek ning Kalimantan meneh gereh nggih Bu, ampun lali. Soal aku seneng banget gereh. Dibanding iwak aku seneng gereh. Lho, gereh sing piye ning kono? Anu nih kali ikan haruan itu loh. Oh, haruan gari. Iya. Gari haruan jenenge ning kono kuwi. Ngono. Ning kono pancen
ikan sungai itu enak-enak. Enak. Tin. Ayo Tin. Airnya beda. Melu Tin. Dhisik tau nang Kota Baru ta Tin? Mana? Sing karo pernah nang anu kuwi. Pantai Cabe. Karo Mas Bambang Wiji. Aku nek ditentek lali ya, Pak. Oh, alah. Nang ngene Haji Yamani. Mbak bilang gini mboten ten ngen pantai-pantai. Iya ora ajak piknik kok. Ya iki nang kono ki tak ajak piknik. Oh, jadi besok kita piknik di pantai, kita pakai baju pantai, Mbak Tatin pakai. Aku izin nek nggo klambi ngono ya bentuke kang apa nek jenengan kan api. Aku sering nganggo handuk nek tak unggah iki ketok ngisor, tak uduke ketok ngono iki lho wong dadi cepet iki lho. Nah, tak unggahke ngene kok kurbane ngisor, tak udunke dhuwur kok. Kamu tak jare kanca-kanca iki kok jare. Iki dadi anu budget iki ora ana nginep hotel. Ora ana sewa apa high ora ana piknik. Sing membiayai Pak Dalang dhewe dinep hotel, piknik nang Lobak Intan, sewake mobil gede. Ngono iki Bu Dewi kabeh kuwi. Yes. Ngono. Hotel Nasa. Saiki cukup bayangke sesuk jadi kenyataan ya. Iya. Iya. Bayang nolek men go anduk. Kok jare kemlawe itu. Lha soalé kelas lek men ku kudu nang hotel. Hotel. Dhisik kae orang nang hotel iki terus sing repot ya cokres. Lah pripun ta? Lah mencret. Mesake lho lek men ning hotel lho Mbak Tati. Lah pripun ta? Ora nek lek gelem awor. Aku jan sios. Heeh. Aku lagi arek takon nek nang hotel. Haritanu Wijaya ki ora gelem turu mbek aku. Alasane aku pekewuh udut tok kabeh wong lanang ya udut santai wae kok pekewuh le udut. Bareng aku kok klisak-klisik dhewe kok ora ono aku ditinggal. Maksude gak apa? Cokres wegah, Wisnu wegah, Om Hari wegah, Mas Dian wegah. Lah apa aku ki rumangsane girisi apa rumangsamu nek tanganku ki bengi grumut ngono kok. Maaf ya. Sorry ya sae. Soale magel to dadine wedok ora lanang ora barene anak. Apa ngene anu ya, mereka jane mergo menghormati aku ora mergo wegane kalah Prabowo ya iso lho. Ngono kuwi, heeh ta kaya Prabowo. Ya ngejak Pak De Gudele genanek koncone. Bola-bali channel kasepuan. Aku ya gumun lho. Anu kowe karo aku karo lek anu ya, anu karo lek imen aja lek imen aku tak elus akar misuh mesake Pak Mul sing wis ngreka doyak dhewe iso tidur nyaman ning kok kanca-kanca do ngono. Ngono kuwi nek didhawuhi sapa-sapa oke. Kejaba kowe piknik dhewe monggo. Arep milih lesehan, arep milih hotel 18 ning manakala kita nderekke seseorang kudu manut sing karo sing terdepan. Itu cara menghargai. Sesuk nek lemen katut tak digudel katut. Oh iya. Ora iso klitah-klitih wong loro kae. Lan jenengan enggak satu kamar sama Dan karo Hesti. Wanita sendiri dong. Wanita sama wanita. Sakit sah. Lah ngono kuwi lho, Cak, umpamane. Harusnya kamu kan sama Kak Apri ya. Heeh. Tapi Kak Apri enggak mau. Aku mengalah, bukan enggak mau. Dene kalah power to. Mosok kowe arep karo Mbak Esti bebayan. Nek mari malah. Sok meneh ngene, sok meneh umpamane jelalah nggih. Jenengan melu rombonganku. Mbak Tatin kita ternyata budgetnya naik kereta. Ya wis dinikmati naik kereta kuwi. Aja nek kereta kesel ngene. Ndak boleh. Mesake sing dadi wong arep. Oh iya. Kejaba nek jenengan piknik dhewe utawa mangkat dhewe, mah nak pesawat ini monggo. Itu cara menghargai wong sing dadi wong arep. Dadi hotel ngono kok lemute ngene-ngene. Aja komplain di hadapan mereka. Nggih, sesuk nek anu dipethuk nggo tosa. Iya. Arep ngresula apa ora? Ya ora masalah. Tenan lho ya. Ora masalah aku. Kejaba nek sesuk aku dhewe Lamborghini ora masalah kan ngono. Saat kamu sendiri boleh mau milih apapun, tapi saat ada yang di depan ada itu note. Loh, itu cara menghargai. Upomo. Enggak tetembangan. Tetembangan. Tembang apa yo? Ayo karo Pak Parti ora.
Pak Parti diaturi. Oh, sampun. Oh, idem Pak Parti. Idem, ya. Ragenan mawon. Ragenan. Oke, yo. Ayo Mbak Tatin seragenan. Napa? Manut. Kok manuk? Manut. Kok manuk? Manut kok ora manuk. Apa ya? Kenapa? Gelo ya? Oh ya. Ya, oke, yo. Ya jaiponge Mas, aku lho ngrasake jaipong kok saiki Lah, iya. angger jaipong kok rasa-rasen lho. Jan, kesut. Apa nek aman klarisan campur sari ki lho Semarang nek bengi wayangan ngapal ngono. Ya tangan. Oh, saiki anu wis laris. Laris banget tok sakku ngewak-ewake Pak. Tangane wis dikei apa kuwi? Karepe dhewe. Apa kuwi? Kabeh. Solatip anu apa enggak Hansaplas. Ayo semangat Mas Cogres. Mbak Tatin tolong disemangatin dong. Hey! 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 Kandha sing prasaja. Apa udan to iki? Aja kewe. Nek swara gluduk barang. Swara bledek barang. Natku ora bakal gondeli. Ya nek aja nesu lho. Ora. Wonge nek musikalitas tinggi ya tetep iso walaupun mung digramang. Digriming ngono lho Mas. Grawang ki diraba tuh. Heeh, digrayak. Digrayang. Masa digrayang? Kaya ngene lelakonku. Biyen apa kok dadak ketemu. Yen pancene ditinggalke gawe gelo ati salawase. Hey! Hey! Ya. Apa-apa? Lho, wis njaluk kocak-kocak oleh. Oh joget kocak-kocak to. Oh iya, wis semangat men melek. Melek, wis angger kakean pamundutan wis melek. Sapa iki wis nuta sing njaluk? Gunati. Hah? Mas Gunadi. Oh, Gunati. Monggo jumeneng Mas Gunati ingkang pundi? Ger-geran. Ya. Kaya ngene lelakonku. Wis tak kocak lho Mas Gunadi. Goyang kocak-kocak ngene iki Mbak. Kok Mbak Tatin ra ngetutke iki piye ta? Baleni sing Lah ngono aku kocak kenapa? paragraf terakhir. Ya, apa kok paragraf sing sesi terakhir. Yuk. Kaya ngene lelakonku.
kok ra sida nirok iki. Iya, bintang tamu niki telu mosok siji ra kompak ki piye lho. Nek jenengan dikocak-kocakane iki ya iso. Lah ngono aku kok mawut tekan ngene. Malah kaya ana swara keplok ya. Keplok piye? Keplok piye? Keplok awe-awe ngawe kancane dhewe. Dene aku tak goyang tekan kono-kono ngono aku ya ora apa tekan kono. Goyang kocak ya sih. Jarak sak Goyang meter. kocak. Gunadi esuk-esuk jarak ngersake dikocak bareng ngono. Kocak apa kocak? Kocak apa kocak? Dikocak. Oh ya. Pak Parti nderekke kondur. Nggih. Pak sehat selalu nggih Pak. Sembah nuwun. Nggih, mas sampun Terima kasih. Maksul Banjarmasin salam kagem Pak Imam darasan Ibu. Nggih, nanti kita susul. Kocak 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 Mbak Tatin kocak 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 kocak. Pak Mul dengan kocak. Oh, Goyang iya. kocak ya. Ora masalah. Goyang kewer tuh namanya. Goyang apa? Apa Pri? Pri. Pri. Apa Pak? Goyang apa? Goyangnya wong mabuk lho, goyang kewer. Oh, goyang kewer. Tak kewer, kewer. Iya, iya, iya. Pak De Gudel tak kocak gelem. Pripun Pak De? Kok aku sing ditokke channel kasepuan kabeh lho ya Allah. Mbak coba Pak De Gudel dijak kocak-kocak oleh. Ayo Pak De. Engko tak hadiahi sendal lili lho. Oh, sing dodol sendal lili iki sapa ya? Dede. Masih ada, Pri? Masih Aku dong. bagus mau dong. Oke, nanti bisa harganya 2 kali lipat loh. Iya, iya. Yang jualan Evelyn nanti. Oh, sing jualan Evelyn. Oh. Iya, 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 iya. Sandal apa sih Kak? Kuwi anu kabeh kuwi. Semara kantor kudu nganggo anu jero dokoki telu. Asik. Kantor. Ngono. Iya. Joglo kamu nggen nggih kalih Pak. Kamangga ingen. Nggih, oke. Iki wis wengi iki setengah loro punjul ya. Mungkin tak mboten kaya iki Pak. Pun dipun ajeng. Lho, senenge. Piye? Ya, engko ndak sentolo ya ada. Nggih no. Nggih to, gara-gara wis di anu sing penting wis ana Syaratnya. disyarati. Yang penting sudah ketemu dengan keadaan sehat. Amin. Ya, sing Sembah penting kok nuwun, nek mulai hati-hati ya, Le. Hati ya Le. Sing hati-hati ya Le. Bali gogoroke. Ayo, kowe monggo dipun ajeng. Ya ora lek men terus bisa chatting digarap ya. Ceritane ngene lho. Pripun? Afrika Wes, ayo bubar. Afrika dandan wedok ayu banget arep makan teng Kalimantan to. Nggih. Lah kan kabeh ngampiri ono Om Hari, Mas Sukris dan sebagainya. Ibu iki hati-hati ya Le, ora guyu kabeh lah wis cantik nganggo susu bareng lho kok Le langsung ngedrop. Enggak apa-apa ya. Lah mbokku kan nglairke aku dhisik rumangsane ya lanang. Kok rumangsane ya pancen lanang kok dadak rumangsane. Biasamu to Salah. ya lanang nek dadak rumangsane. Iya, wis manut. Ya hati-hati ya Le. Ndara Semar sampun nenggol lho niku. Ayo. Wis. Ora kena dibajutke. Kuwi ora kena nganggo guyon kuwi. Ndak abiri ngedrop. Sembah nuwun Nggih. amanah grup Oke. Pak Imam. Terima kasih banyak, mugi-mugi berkah. Amin. Kagem Pak Imam Mabrur, Ibu Haja Sunarti, Pak Supardi dan segenap keluarga besar menapa menika amanah grup ya. Nggih. Konco sedulur kabeh, muga-muga tetap sehat, semangat. Niki channel Sanggar Cemara, muga-muga uga ndal iso pulih maneh nggih. Nggih, amin. Sanggar Cemara mergo bagaimanapun juga itu adalah hasil dari kerja keras kita bersama, aset dan kebanggaan kita bersama. Ngoten nggih. Oke, yuk. Pun matur nuwun, lek gara-gara anu sok bajutke sing arep teka meneh. Ya. Nggih. Wis aja don gojeki apri. Yo. Kang Gareng, ya dole. Lan kowe Bagong, ya terus yo. Kae Ndara Abimanyu wis diderekke Kanjeng anu karo ramamu tunjung pangtrate
pandang sumulung madangi pasarean ngenani wadon remurem